Manuhe eling-eling wong sing iman. Nggih wong sing iman maksudnya sinten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Maidah. Hadhihi suratul Maidah. Madaniyatun mi'atun wa ishruna awatin tani aw salatun. Utai surat Maidah itu madaniyatun, itu bangsa madaniyah. Maknanya madaniyatun ini maknanya najarat nopo gajal itu. Padahal di Quran itu kan tujuan ini dari kawasan Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yus'a 'alaikum ghayra muhillis sayti wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman. Nggih wong sing iman maksudnya sinten mawon sing percaya napa anane kitab-kitab suci. Terus ngeten kula terangno, ada sebagian kaul sing darani amanu teng mriki niku mlebokno mukminu ahli kitab, napa mukminu napa ahli kitab. Terus hanya amanu teng surat Maidah sing mlebokno tiyang mukmin, ya mukmin tenan mukmin kados kula jenengan. Sebagian ulama darani juga memasukkan mukmin apa? Ahli kitab. Ini kalau terang masalah ulumul Quran, tentu dalam konteks sekarang, apalagi konteks saniki tiyang asofia, asofia itu maknanya kita muslim orang lain non muslim. Dulu itu pernah ada periode. Awas nak salah kutip neraka. Repot nak salah kutip. Dulu pernah ada periode bahwa kita biasa mengatakan yang di kitab Quran itu bisa saja orang kafir. Karena dulu ketika Nabi jadi Nabi itu ya wong sing dikandani pangeran malah wong kafir. Mergo mukmine dereng enten. Sehingga ana surat qul ya ayyuhal kafirun. Ora iso pas iku qul ya ayyuhal mukminun ning ndi wong kan. Tapi kan nerangno ngono saiki neraka. Jadi mergo bodoh iku wis bareng-bareng paham ya. Riyen biasa ana ayat ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul yaum. Kali iki boten saged. Perkara napa? Perkara. Nabi kula elingno secara kesejarahan karena dulu belum banyak orang mukmin, terutama dalam konteks perjanjian gencatan senjata Hudnah. Ya kula baleni malih dene napa? Hudnah. Niku perjanjian niku mesti kanjeng Nabi mbek wong kafir. Tentu orang kafir pun dikandani pangeran nek kadung janji aja nyulayani. Nggih, nek kadung janji aja nyulayani. Nah, sehingga ana ayat nak kadung disulayani salah sitok Kanjeng Nabi ora oleh langsung nyulayani, kudu memaklumatkan dulu bahwa perjanjian apa batal. Setelah itu Nabi boleh nyulayani apa janji karena dianggap janji itu sudah apa batal. Disebut wa imma takhafanna apa min qaumin khiyanatan fambil ilaihim ala sawa. Wa la yuhibbul khainin. Sehingga sampean jangan kaget kalau dalam konteks surat Maidah. Tentu mukmin yang masuk, tentu mukmin kita itu pasti. Ya, tentu mukmin yang masuk itu mukmin kita ini. Tapi ada ulama yang menambahkan secara kesejarahan yang kena khitab juga mukminu ahli kitab. Jadi kalau kalian ini, ada ulama mengatakan yang kena khitab juga mukminu apa? Ahli kitab. Karena mukmin ahli kitab itu juga sering kena khitab. Misalnya kuliah ahlal kitab bilastum ala syai'in hatta tuqimut taurata walihi. Nah, terus kemudian setelah Islam itu mayoritas dan semua kiai itu muslim, sing diulang yang muslim, kabeh mubaligh yang muslim. Seakan-akan Quran itu hanya menghitopi orang muslim. Nah, ya sudah terus yang kita alami sekarang seperti itu. Bodoh bareng-bareng serak ketara mergo terus bodoh nopo bareng-bareng akhirnya kan gak ketara. Padahal dulu ya biasa saja. Misalnya wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi napa basyira wa nadhira. Muhammad aku ngutus kowe ya kabeh wong tak utus. Kowe kabeh tak kondakwai sapa wae illa kafatan linnas basyira wa nadhira.
Tapi tentu itu Rasulullah ya biasa dakwah ke orang Yahudi, orang Nasrani macam-macam. Tapi dalam konteks modern tentu itu tidak mungkin. Tidak mungkin siji kita tidak ikhlas, kadang proyek macam-macam. Sehingga ketika kita datang ke gereja, orang darani dakwah untuk biro. Akhirnya orang. Andai kan kita dulu ikhlas itu tidak masalah. Tapi sing jamin ngomong iku ikhlas, sopo. Mempotongannya ya ora tenan. Lah kita kon khusnudon zaman akhir itu bodoh. Sudon haram. Lah takok itu yang piye Gus Umi iki dakwah ning gereja yo muni ra roh. Sajane aku ya roh tapi sadok bodoh zaman akhir ada bodoh. Mereka kowe khusnudon bodoh. Sudon haram. Ora usah komen. Delok hiburan apa. Anggap apa? Dulu itu Sayyidina Umar biasa datang ke Midros. Midros itu madrasahnya orang Yahudi. Beliau dakwah tukar pikiran. Dan itu masyhur sampai ada pendeta Yahudi bilang gini, ya Umar, ayatun fi kitabikum law nazalat alaina ma'syarul yahud latakhadnahu idan. Mereka juga peneliti ulung, orang-orang Yahudi ini peneliti Islam. Muhammad, Umar, ada ayat di kitab kamu. Nabi Cek Sugeng, ada ayat di kitab kamu. Andai kan ke kita diturunkan, pasti itu kita jadikan hari Eid, hari pesta, hari besar. Karena ayat itu sempurna sekali. Itu yang ngomong orang Yahudi. Itu ada di Sahih Bukhari. Terus Umar ngendikan mahia, ayat itu apa? Terus orang Yahudi yang baca Quran. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam wa itu orang Yahudi, apal ayat itu dan tahu ayat ini luar biasa. Kowe sing Islam ayat iki ora ro. Wes ora pati ro nak dalil untuk sanggul. Wong ora pati paham kok untuk sanggul. Gua apa-apaan yo. Sing Yahudi kadang paham ora entuk. Jadi zaman akhir yo coba takokno, iso kowe ngono. Sampeyan delok tengene Sahih Bukhari masalah napa yaum Arafah. Tapi dulu itu Sayyidina Umar ikhlas, ya enggak masalah. Dia datang ke situ ikhlas. Ikhlas artinya ya enggak orderan, enggak ada yang ya ora promosi Bhinneka Tunggal Ika, ya ora promosi macam-macam, pokoknya ikhlas aja, Pak. Ya ora ono sing order, ya ora macam-macam. Kowe sing muni aku. Aku kiai masuk udan. Nah, sehingga dulu itu biasa ada perdebatan disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati ahsan karena saling bersinggungan sehingga pasti ada perdebatan. Lalu etika perdebatan dibikin illa billati ahsan. Nah, kalau sekarang kan enggak perlu debat. Karena kita sudah asobia, artinya asobia hampir sing gereja sedang kepercayaan ira bener. Kebetulan ya sebagian ya tidak benar-benar ya saya kira nggak perlu debat. Jadi kan ya sudah ya jelas soal gue soalnya ngono. Tapi sampean tak ceritani dia juga kaget. Nah ono ulama darani kenapa khitabnya Quran kadang ke orang Yahudi Nasrani dia juga kaget. Mereka min awalin nubuwah. Wong Islam jarang. Sehingga ono khitab kul ya ayyuhal kafir. Orang janggal. Wong kafir udah kandani pengira. Nabi ngandani wong NU yo ora ono NU. Ngandani wong Muhammadiyah ora ono. Ngandani HTI dibubar. Akhirnya yang sono yang kuliah jual. Terus Kanjeng Nabi yo tahu ketika perang geger perang terus Kanjeng Nabi yakin menang ditulungi pangeran. Yo Kanjeng Nabi yo pede. Qul lil ladzina kafaru satu khilafun wa tusyaruna ila ya pun ngatur Muhammad lil ladzina kafar. Wong kafir kandhani satu khilafun. Kena perang mbek aku mesti kalah. Kadang itu kandhani apik, kandhani mah. Qul lil ladzina kafaru iyan tahu yufar lahum ma salah. Nah, leren kok kafir tak sepura. Di dulu tuh biasa dialek, tapi Kanjeng Nabi kok ikhlas. Saiki kowe dialek ku sing ngundang ya nak berdiutang terus rontok cocok. Nah, itu musibah, gitu. Tapi kalau nak gedeng teman-teman berarti kita anti ilmu. Kok enggak gitu kan dah? Urusan ilmu kok gini. Ilmu ora butuh persetujuan. Ilmu ora butuh apa? Persetujuan. Ilmu kalau yakin nak kalau bener ngono ae ora usah. Kok bermanfaat no status. Jadi dulu itu ya biasa. Lane ketok kaget nak ono apa nak ono kaul-kaul sing darani wau mukhatabnya itu
memasukkan bukan khusus kalau yang seperti ini, karena ayat-ayat seperti ini memang ayat-ayat yang sudah masalah hudnah. Hudnah itu perjanjian genjatan senjata antara Nabi dan orang musyrik. Tentu kan melibatkan dua kelompok, sehingga dua-duanya ini sampai Kanjeng Nabi dikandani. Nah, ini masalah-masalah sensitif, tapi sama harus siap dengar. Ini masalah ilmu, gitu. Sementing aja salah paham. Kesannya kan juga jalalan ngalor gitu, kok gak paham kan ya elek. Sebab kok paham, pokoknya mau jelas gitu, terus kaget biasa, apa? Biasa. Jadi awali wa ma arsalna kana wa illa ka fatal linnasi nabi basyira wa nadhira. Mulane riyen iku biasa. Sampeyan delok tengene kitab Majmu', ini malah aneh meneh tengene kitab-kitab sahih, tengene kitab-kitab Imam Syafi'i malah aneh meneh tentang salat istisqa. Ini malah lucu meneh. Wong Madinah ku paceklek iku ya paceklek ora tau udan pirang taun. Patang taun. Kowe jam 10 tahun bodoh nih, Nabi di Madinah ku namung 8 tahun setengah mun kapundhut. Kita ora pinter ya. Terus barang pacel kelek nang Madinah itu dibahas ning perapatan, cara teng mriki nang perapatan. Dibahas kok ora ono udan ngene. Terus wong Yahudi liwat. Wong Yahudi liwat oleh muni ngene. Mulai muni ngene Gus. Sajane masalah udan iku gampang. Law anna sahibakum istasqa. La ajabahu. Balamu lah, ini kanjeng Nabi balamu, macam orang kafir ada Nabi. Makanya kanjeng Nabi nak dibela pangeran wa ma sahibukum dengan sirun. Dari orang kafir nak darani kanjeng Nabi ku balamu. Balamu mana nih? Iya kanjeng Nabi. Gampang ra ono udan. Muga balamu lho belum dongo, langsung udan. Wis ngomong wong Yahudi. Jadi wong Yahudi ngerti tenan, nek iki Nabi tenan. Lah kowe wong Islam ngertiane ngenteni damu. Gampang masalah udan, angger balamu gelem donga. Iku langsung udan. Pasti kok ono istisqa. Wong Islam yo ora istisqa. Sahabat ya cerita lugu ya Rasulullah. Jadi tiang Yahudi yo. Nah, jenengan donga iku langsung udan. Terus wong Yahudi ngomongnya detail. Nak balamu gelem donga iku langsung udan. Tapi dekne ora seneng. Walakinahu kariha, tapi dekne ora seneng. Terus kan dia hanya diceritakan, tapi jari jenengan ora seneng. Nabi ya, tenan Yahudi ngomong ngono ya Rasulullah. Nabi jawab entek. Iya, dan itu saiki jek ning Sam. Ainus sama iku ning Sam. Ain sitoke ning Yaman. Iku nak sing ngongkon aku langsung udan repot. Nabi guyon tok repot. Tapi niki pun paceklek. Iya jare Nabi. Sedungu. Bareng donga niku niki cara keyakinane Abu Hanifah donga. Nah cara keyakinane Imam Syafi'i salat istisqa. Makanya itu jadi masalah sampai sekarang. Abu Hanifah itu mengingkari adanya sholat istisqa. Dia mengartikan istisqa itu termasuk Imam Malik hanya doa. Karena di kronologi itu kan Nabi pas khutbah terus ada orang Arab bilang ya Rasulullah halakatil ambal ngene-ngene terus Nabi donga. Dadi ora ono cerita Malik macam-macam. Ono kiai rago serban Malik kedua ra. Karena saya beberapa roh, soalnya gitu ngaji alim tapi beberapa bodoh. Nah keyakinannya Imam Malik, Abu Hanifah itu peristiwa istisqa ya pas itu saja Nabi pas khutbah terus dijeda ya sama orang Arabi tadi. Jadi kamane kok jenengan ngomong amar ma'ruf nahi munkar iki lho masalah dunya iki rombar iki masalah. Itu kan masyhur cerita itu. Karena Nabi pas khutbah beliau sakata itu ya ndak nanggapi. Terus sahabat itu komennya macam-macam, ada yang bilang sami'a tapi wakariha. Beliau sebenarnya dengar tapi enggak suka karena pas khutbah kok terusannya diinterupsi ya. Kata sebagian sahabat enggak, Nabi itu tidak punya adat gremeng, banyak enggak dengar. Dasar orang beduit baleni meneh. Sampai berkali-kali akhirnya Nabi merespon. Nabi merespon langsung tuh. Karena Nabi ini kan ahabul khalqi ila Allah itu dianggap instruksi. Jadi dongane Nabi dianggap instruksi. Lah malaikat udan angin kan wis kon tunduk bek kanjeng Nabi langsung udan. Ya itu masyhur itu Jumat berikutnya. Gantian mereka mengatakan halakatil amwal tapi karena banjir. Terus masyhur ngendikan Nabi ngendikan Allahumma hawalaina walalaina Allahumma alal akam wa dhira wa butunil audiyah. Terus iki rasa ngapal nggih amatir malah repot. Lah misale kene hafal donga ya ora mandi nek mbok hafal lho. Cara kula rugi hafal ngono.
Lane kula niku istisqa ora gelem. Alasane Nabi tau istisqa. Nabi istisqa ora ngarai isin, mergo mesti mandi. Tapi nek ke istisqa, iku demen ketok ora mandi. Demen camah yakin aja mana. Terus wong ngutus komentar. Oh, ngobos. Mangane pas panas banter kula kan istisqa semua. Repot. Nak mandi dianggap musim. Cara mandi dianggap wong kok elek ngono wong. Di cara kula kadang-kadang Nabi ku gak perlu ditiru nemen-nemen. Masalahnya Nabi ku dalam hal tertentu pancen khusus. Mulai disebut khususiyah itu. Nabi kan tenang aja mesti mandi. Malah ngetokno nabine. Umpase panas tang-tang. Nabi donga langsung mendung teko kan keren apa? Nah kowe sing istisqa iku mek udan ra sido. Oh, weteng mubek haram donga. Menduwe mlayu. Tapi ya tetap sunnah di istisqa. Tapi omongi nggih niki istisqa. Nak mboten mandi nggih biasa mawon. Wong kula mboten napa? Nabi kudu diumumno ngono. Ampun yakin nak mandi lho nggih. Sehingga gak beban apa? Wong Nabi kok padakno. Nabi ku beda. Makanya ulama tetap ngarang khosoisun Nabi. Kalau hal-hal tertentu yang beliau khosois ya sudah khosois. Oh, jadi hal tertentu yang khosois ya sudah. Dan itu udah Nabi biasa menerangkan ini khusus. Nah itu terus sirinya kenapa orang Yahudi komentar, tapi dia tidak suka. Kata orang Yahudi tadi, tapi beliau tidak suka minta hujan. Terus tenang. Akhirnya itu masalah. Terus orang baru tahu, ternyata paceklik masalah, banjir masalah. Semenjak itu orang terlatih. Ben ana sing ngatur. Nah, kalau termasuk pengikut madzhab ini. Sampai madzhab istisqa. Ya tapi resiko mau darani ngebes. Nah, tapi cara kula nggih istisqa tetap sunnah, cuma masyarakat dilatih. Bahwa tidak mandi itu tidak kalau nggak dilatih bahaya, no? Bahaya. Ayo korban kang, agar pada istisqa itu korbannya akeh. Khusuk jebule gak mandi. Barang kok wae kamu lawan Sudan, jenenge payahe. Selorok napa? Nah ini cerita ya. Jadi kalau dalam ulumul Quran itu mungkin sekali ada dialek Yahudi Nasrani. Sehingga dulu itu, tapi ini tentu Yahudi Nasrani yang belum muharraf, belum merubah-rubah kitab suci, sehingga mereka masih jadi pengagum Rasulullah. Jadi mereka Yahudi tapi pengagum Rasulullah. Saking kagumnya mereka kepada Rasulullah sampai ingin andikan Nabi itu menjadi Yahudi. Makanya kata ulama-ulama ahli tafsir, kenapa orang Yahudi ingin Rasulullah jadi Yahudi? Karena ini orang keren, orang hebat. Kalau itu bergabung tuh luar biasa. Sehingga ayat walan tardo angkal Yahudu walan nasoro hatta tatabi'a millatum itu dianggap penghormatan pada Nabi. Kalau Nabi tidak orang keren, mereka mau daftar malah ditolak Nabi. Kowe nguntungno apa mat kok masuk Yahudi? Malah jadi karena Nabi itu orang keren, orang hebat, sehingga agama lain aja berharap beliau itu masuk. Kita tahu mikir, nggak tahu. Nah sehingga, andai kan Nabi tidak orang keren, tentu mereka tidak ingin kalau Nabi bergabung. Sampai mereka sangat berkeinginan karena Nabi itu orang keren, orang hebat. Jadi mulai ngaji sing bolak-balik, sing sampai alim. Ojo mati sih. Aku nak salim lagi mati. Ada agar fani mati berarti alim. Mergo ancen nak wong wis mati mesti ngalim kan tak. Wis dawuhe pangeran. Wong sing ning donya ora sempat roh hakikal umur. Hakikatul umur ora sempat roh. Sampeyan roe nak wis mati. Lan disebut fakasyafna angka khitaaka fabasarukal yauma hadid. Kowe nak mati hakikat urip, hakikate donya akhirat tak buka. Fabasarukal yauma hadid. Saiki mripatem wis bener, mesti bener roh hakikatul umur. Mulane cara ilmu hakikat itu wong iku nak melek nak turu ngenten iki jenenge turu. Cara Kanjeng Nabi nak pas ngendikan ilmu hakikat, kowe saiki ngene iki jenenge turu. Engko nak wis mati. Lah iku ilmu hakikat diwalik. Nah kowe kan nganggo ilmu sing gampang-gampang. Saiki melek sampeyan mati turu. Nah Nabi ora, malah Nabi ngendikane walian anna sunyamun wa idza matu intabahu. Wong ku saiki turu, nek mati. Kok kowe saiki kan seneng dhuwit. Berarti wong ngigo. Wong barang ra penting kok mbok seneng.
Ngon es mati, sadar lho, sementing jebule tahajud ora duwe. Lah saiki kan kowe nganggep sing penting iku duwe ora tahajud. Tapi sampeyan es mati kira. Sementing tahajud ora duwe. Lah saiki kowe darani duwe kowe tahajud penting. Kowe tak kei duwe 5 juta ora tahajud, kowe tahajud ora tak kei duwe milih ndi? Ndak jawaban. Kowe tak kei duwe 5 juta tapi nanti malam ora usah tahajud. Ambek ora tak kei duwe tahajud milih ndi? Berarti kayak mengigau wong turu itu anna sunyamun wa idza matu intafa manusa iku turu maksudnya prilakune kok wong ngigau duwe ora penting disenengi wong wedok sing nyelakakno disenengi pengaruh sing ora nyafaati disenengi apa nek di umat akeh terus mlebu swarga terus umat ben demo nek dilebokno neraka ora iso pengaruh ora penting penting ya ikhlas. Nane jare Abdul Qasim Al-Junaidi masyhur. Dene umate ribuan, mungkin ratusan ribu. Ketika dia sudah mati ditanya oleh penggemarnya, orang kayak engkau itu derajatnya kayak apa? Punya umat ribuan. Dia itu Sayyidut Thariqah, dia adalah presiden Thariqah. Siapa yang enggak kenal Abdul Qasim? Sampai anggur wong jenenge Junaidi sampai. Mulai di Junaidi jelas sampai ra jelas. Perkarane anut apa Abdul Qasim apa? Al-Junaidi. Itu masyhur itu ketika itu beliau jawab qahat minnal isyarat wa halakat tilkal ibarat wa ma nafa'ani illa ruqai'atun raqa'tuha indas sahar itu masyhur mulangku ning umatku wis ora ana gunane kabeh pesonaku ning umatku wis ora ana gunane kabeh umatku sing ribuan ora ana gunane sing manfaati aku mau ruqai'atun bagian riwayat bukan raqa'atun ruqai'atun rakaat kecil yang saya salatkan ketika indas sahur itu kan gampang. Lah kowe golek pengaruh koyo Abdul Qasim Al-Junaidi kan kangen. Kowe golek pengaruh koyo iki gedhe kan lan atok orang rakaat tahajud kan murah. Ngono ya ora gelem ya. Goblok kok nganti ngono lho. Pengaruh ra duwe, umat ra duwe sing ngakoni alim ya ora ono, ngakoni wali ra ono. Lho tekan tahajud kok gak. Wong nek saya elek iku. Itu Abdul Qasim sing manfaati illa ruqai'atun raqa'tuha intas sahur. Kanjeng Nabi SK kasih pangeran itu untuk memberi hak syafaat itu disyaratkan pangeran harus tahajud. Menan disebut wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyam ataka rabbuka. Lah kene arep-arep syafaat tapi ora tau. Ngono kok nggablek. Wong sing Nabi kekasih pangerane untuk memberi syafaat disyaratkan harus lah kenapa kowe ora tahajud? Mergo mau kowe nganggep dhuwit ku penting, pengaruh penting. Berarti wong iku anas dunia. Tangine wa idza matu tebang kok nek mati lagi. Jadi sampeyan nak mati digugah ke sampe. Melek. Sadar. Turu kok 7 tahun. Turu kok apa? Anu kula termasuk kiai sing ra seneng pengaruh. Ora seneng pengaruh. Tapi soal dipengaruh tektir keramat ngono ae rasa mbok iri tapi paham ya dadi aja dadi fitnah ya nek ana khitab teng ahli kitab. Dia mergi riyen Quran turun kuwi ngandani ahli kitab, nggih ngandani wong macem-macem. Sehingga ana ayat qul ya ayyuhal kafirun. Ya, tapi ngene wae saniki niku donya pun ngeten wis melok-melok goblok ae ben aman. Pokoke saiki ora usah dakwah ning gereja ya ora usah malir ruwet. Wong iku ora dakwah. Ya sembuh, serasa terang. Cuma kena takok, ya rasa takok, orang mendesak kok takokno. Ya rasa mendesak kok. Tapi riyen itu macam nenten ke dialek ku benten. Jadi ya sering Yahudi suwan Nabi ngajak bantah-bantahan, kadang Nabi ketemu. Tapi nggak ada riwayat memang kalau Nabi datang ke tempat ibadah mereka nggak ada riwayatnya. Tapi kalau ketemu di tempat umum sering, masyhur gitu. Dan orang Yahudi ya berkali-kali punya kriteria tentang nubuatan Muhammad sehingga mereka masyhur itu kan Muhammad saya punya 3 pertanyaan yang tahu ini hanya Nabi aurojulun atau 1-2 orang jika kamu bisa menjawab maka saya ngakui kalau kamu itu Nabi itu dulu sering ada dialek sehingga aturan dialek dibikin oleh Allah wala tujadilu ahlal kitab illa billati iya bahkan sekian kemungkinan itu dibayangkan Tuhan dan itu kadang pertimbangannya kayak apa komennya orang apa
Yahudi. Taruh saja begini, kenapa Muhammad gak bisa nulis? Kaya apa mat cangkem wong Yahudi nek iso nulis? Mesti kowe dianggap ngarang Quran wong kowe iso nulis. Nah, kowe iso maca Muhammad, kowe mesti darani duwe Quran mergo banyak membaca sehingga Anda banyak khazanah ilmiah karena Anda banyak baca. Ini pun asumsinya itu komennya orang Yahudi. Sehingga dawuh pangeran wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabi wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Asumsinya juga Muhammad andaikan kamu bisa baca, bisa nulis, tentu lartabal mubtilun. Kayak apa mereka punya amunisi, punya alasan menyerang Anda bahwa Anda pinter karena bisa baca dan bisa nulis. Sehingga Nabi tidak bisa baca nulis ini sifat sempurnanya Nabi karena ini memproteksi keaslian apa al. Ya, tapi nek kira iso maca ora iso nulis yo ajari anut Nabi ku goblok asli. Makane kalau mau anut Nabi yo delok-delok aku sesuai ku aja. Terus kowe mbok bodoh cara anut. Aku ora iso nulis, Gus. Alhamdulillah persis Nabi. Nah iku bodoh permanen ngawur. Mulane wong yo mikir ngene anut itu dielmoni. Saiki zaman akhir sithik-sithik sunah apa? Parah. Ora duduk perkara ini sithik-sithik. Aku sing nentang ya ora paham, sing ngomong ora paham. Padha ora pahame kok geding-gedingan. Jane padha ora pahame ku ngaji, ya kok saling apa? Saling komentar. Pun ya, aufu bil uqud, ail uhud tegese pira-pira perjanjian al muakkadati kang den kukuhno. Allah tikang binakum antaran sira kabeh wa binallahi lantarane Allah wa nasi lan antarane manusa. Ukhillat lakum bahimatul an'am. Ukhillatin halal lakum kedhi sira kabeh apa bahimatul an'am. Bahimatul an'am apa kewan kang yaiku al an'am. Bahimatul an'am kewan an'am. An'am niku il ibil itu kese unta. Wis sampeyan waca al ibil wis sami. Sangka badal bahiman al ibili ke badal sang al an'am. Al ibil itu kese unta wal bakor lan sapi wal ghanam lan wedhus. Aklan hale dipangan badadab ki sausé disembelih. Dadi Imam Suyuti ketorong fikih ngono diterangno. Dadi pangeran dawuh jong sapi ku halal. Imam Suyuti wedi wong bodho-bodho ngono halal langsung 11 cek. Wah, Imam Suyuti parah. Cek sudone mbek wong. Dadi kuwatir wong ora paham. Wah. Kalau sebagai pembaca kadang tersinggung piye karo. Kuangannya tuh. Jadi pangeran kan dawuh cong wedhus sapi iku halal. Kan pangeran dawuh nek kita pun artine paham to maksude ora dipangan urip yo. Tapi maksudnya tetep wedi. Sebab utek-utek elek wedi. Maknane aklan maksudnya yo sebelah. Semono piye karepe. Aku yo ora tersinggung ora pati roh terus. Kalau ada maca kitab tersinggung perkara niku piye nerangno nganti kok cacile. Kayak kita ini paut seranggo. Ya itu kali kayak beras ngene. Kesafir juga beras pangan tapi masak sik. Mestinya ya ngerti mosok ape beras dipangan. Pangan apa? Langsung. Ya maksudnya ya lucu juga. Tapi orang ngenyak ya agak lucu seni no. Jadi aklan ilama kecuali perkara setelah kang den waca apa ma'alikum ngatasi sira kabeh takhrimuhu tegese den waca apa kekhawaramane ma fi khurrimat alaikumul mait satruse falisisa mongko istisna iku mongko iki ngeten nggih mergi napa niki musala mengke niki kula jeda dhuwur nggih mengke nak wonten kangkang dhuwur wis melok jamaah kok nak sing biasa wiridan sak kadare suwi-suwi mungkin terus ngaji meneh wong maca kitab wiridan dene niki kula jeda mengke kula waca mulai ibadah napa fal istisna napa mongko mengke ngaos. Tapi sebagian ulama darani istisna mutasil wa tahrim lima arada minal mauti wa ghairi wa tahrimu te keharaman lima maring perkara lima sebab perkara arada kang anyar teka apa minal mauti kang saking kematian wa ghairi nan maut berarti maknane ukhillat lakum bahimatul an'am sapi wedhus unta iku halal kecuali sesuai aturan sing diwaca ning Quran. Nah sing diwaca ning Quran aturane halal dadi sembelih berarti nak batang meskipun sapi
haram. Berarti istisnae mutasil. Yo tetep sapi, cuma engkok harame ngenteni nek ora sembelih. Jadi Imam Suyuti ra sido aklan badhe dzabhi, paham apa? Sono. Imam Suyuti yo lucu. Sekaruan seni. Lah iya, ilama isla alaikum berarti sapi itu halal kecuali yang begini. Nah, yang begini itu termasuk misalnya matine munkhoniko atau mau kuda atau natika. Kita ya masuk akal. Balen malih iki. Kowe latihan dadi wong alim, soalnya bebo iso. Ya sapi itu halal kecuali maisla alaikum. Maisla alaikum apa? Untuk menjadi halal adalah tidak mau kuda, tidak mutaradiyah, tidak nopo natika. Artinya mati disembelih. Tapi nak mati ini mergo jeblok atau apa berarti haram. Berarti istisnae mutasil karena jenisnya sama ya, jenis yang halal ya sapi, nanti menjadi haram ya bentuknya sapi. Cuma sing halal badha dzabhi dzabhan syar'iyan misalnya engko sing haram. Mergo napa al-muqudha wal mutarad dia wan natiha. Kita ya bener mutasil mergo kok barika ayat iki kan nerangno hurimat alaikum maitat terus wal mankhoniqatu wal muqudatu wal mutarad dia tu wan natihatu wa ma akalas. Bener di. Bener mutasil ora terus modern ora ngono sok paham. Engko milih salah sito, penting napa? Paham. Ghairu mukhilli saidi senajan to kabeh iku halal asal kowe ora pas wong sing ngalalno hewan buruan. Lah wa antum halis tai sira kabeh pas iku hurumun iku wong sing sedang nyandang ihram. Kae muhrimu ana tegese lagi ihram kabeh. Wa nusiba lan tinasam napa ghairu lafadz ghairu utawa ghairu lafadz ghairu erofika ya sampe wa nusiba lan tinasam napa ghairu lafadz ghairu tinasam alal hal. Ya ana kiye sing maca wanas bu ghairu tinasabil lafadz ghairu ku alal hal sampe min domiri lakum saking domiri lakum. Inna wa ta'ala yakumu bi keputusan sapa wa ta'ala mak perkara yuridu kang ngersakno sapa wae. Pangeran coba takoki, mau nek kepengin ya ngendikan ngono. Ora usah pertimbangane maslahat ta ora, pokoke nek kepengin ngendikan haram ya haram. Semua maslahat ora pokoke ora. Mulane kadang-kadang kula niku ya ra disepundi ya. Madzhab Ahlussunnah, tenggene kitab tafsir Munir malah pokoke pangeran lagi keputusan nuruti kersane, la muraatul maslahat ora kok jogo maslahat. Mana kula termasuk kiai sing ingkar nek ana wong latihan salat terus diterangno fungsine rukuk ngene, fungsine sujud ngene. Di salat itu kayak terapi. Kayak senam yoga, no. Dadi nak sujud peregangan. Engko rukuk ngene. Lha berarti ke salat itu fungsine kayak ya mau kayak medis kan, kayak senam napa? Yoga. Tapi nak kowe yakin misale kabeh dikongkokno Allah rukuk sujud itu secara medis gak ono gunane, ya kafir kowe. Wong kok darani perintah Allah ora ono. Tapi kan ora gunane terus ngimani gunane berarti sujud itu ora krana Allah, krana fungsi kesehatan. Mulane wong alim rata-rata bobo bodho, mergo bingung. Dadi mulane wong anggere wis bodho ya alim. Mulane kok sampean wis alim tenan. Modele kowe bobo ora ro iku jos napa? Jos. Oh, ilmu kelas tinggi. Mergo yo pancen bingung tenan dadi wong alim. Mergo nak akidah Ahlussunnah kan ngono, wa may yaqul fi sholati wajaba alal ilahi qad asa al adaba alam yara ila mahul atfala wa sibahu fahadiril mihala. Yo kaidah Ahlussunnah. Allah ora wajib jaga maslahat. Kok nek ngersakno yo dilakoni. Buktine Allah yang nyiksa cah cilik. Untunge apa? Misalnya sebab itu cah cilik ora duwe alam yaro ilamahul atfala delok apa nyatane yo nyiksa caci. Ya tapi kita dadi ahli sunnah sing model ngono yo koyo ekstremis wong kok ngono. Tapi ora ngono yo terus piye? Ya sih ora roh. Mulane bener sing rapal landuman iku malah penak. Mulane kadang kula ngalim yo getun. Perkara dadi repot, kadang aku dadi kula di kanca cah Pekalongan. Yen sak kelas mbek kula yo ngalim. Nek kadang kula aku dadi wong alim getun. Mergo dene ngaji mahali mbek kula. Angger ning gone kita mahali kan ngono. Salat iku batal nak nggo najis terus ra dibuak langsung. Ingka nak aliman amidan. Asal dekne roh terus diarah. Angger ngalim kok tambah batal, sing ora ngalim ra batal. Dadi dekne mangkel. Kok penak dadi wong ora ngalim ngono maksude. Lah sampean delok teng Muin, tengene Wahab napa teng kitab apa wae angger pon. Iya, misale wong makmum kok nyelip imam, aksara min salasi
apa arkanin batal. Nah dene ngerti. Nah ora ngerti ora batal. Oh ngono terus dene mantep. Rugi wis dadi wong alim. Para ngalim ora tau batal. Kok genan mesti dadi wong ora ngalim. Lah wong wedok sing dosa ya sing ngerti hukume. Sing ora ngerti ora pati roh. Nah, tapi dekne disiksa mergo bodhone. Aku muni ngono. Dadi salate sah tapi sok ben disiksa pangeran mergo apa? Bodhone milen iki. Jadi jadi urip angel. Ruwet gitu. Ruwet. Soale ngalim ruwet. Mane jare Habib sing aran Sarah Ihya Said Zabidi. Kowe nak dadi wong alim ditakoki wong, kowe ngalim ta ora? Kudu jawab kowe ngalim. Mergo sebagian sifatnya Allah Taala ku dzahir, kira jarang ngalim neraka. Soale kita tak takoki, Gus Safi tak takoki saking sopan. Kowe ngerti Gus nak pangeran kuwasa? Duka mboten ngertos. Nak barang sing jelas kowe kudu muni ngalim. Mulane kowe wajib ngaku ngalim. Tapi aja dites sing dakoki kul fikih. Sing jelimet-jelimet. Mergo barang sifatnya Allah sebagian itu dzahir. Allah sifatnya al-dzahir banget jelas. Sehingga Allah tidak mentoleransi orang bilang tidak tahu. Mulane falamma tabayyana lahu mesti qala alamu annahu ala kulli syai'in. Dan kebenarannya Kanjeng Nabi ku tabayyan begitu jelas. Kowe nak takoki, kowe roh bener Nabi Muhammad. Terus kowe saking sopan duka kula mboten ngertos yo neraka. Kowe kudu muni saya tahu, sangat tahu. Anak alim saya sangat tahu. Tapi nak takoki lah, kowe roh nasib pemlare ku ora roh. Nah, makanya keliru juga orang yang sopan berlebihan sithik-sithik muni mboten ngertos. Jadi biasa wae. Mulane kula roh sampean mlete ngaku alim ya sah wae. Karena sebagian sifatnya Allah itu adzahir banget jelas. Banget jelasnya berarti kudu banget dingerteni. Mulane di antara pertanyaan Mungkar Nakir kan mata qulu fi hadzal rajul masyhur. Kan tes-tesane Mungkar Nakir kan mata qulu fi hadzal rajul. Komentar piye tentang Muhammad. Terus orang fa'amal mukmin awil mungkin fayaqulu huwa Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal terus fa'aman nabihi wasaddaq. Nah, saya tahu Muhammad adalah Rasulullah. Harus kamu jawab saya tahu. Nah, sebagian wong sing mukmine iku pas-pasan oleh muni la adri, saya ndak tahu. Yaqulun nas kaulan. Wong-wong komentar dekne nabi aku yo melok-melok neraka. Mbok jare wong-wong dekne nabi, terus aku yo melok-melok muni neraka. Kudu mandiri, kowe nek iman dekne nabi, beliau nabi ku kudu aman. Aman kudu roh dhewe. Ya semua terserah caramu roh piye. Lho terserah, mulai saiki mikir. Piye jawabanku khas gak nyontek. Gak sekali nyontek potensi masalah. Mbok piye oleh ngecek malaikat iki plagiat ta ora roh. Pokoke sing nyontek iku nah kula wis duwe iman ngeten. Mbok nek kowe nyontek mbok halal ora. Kula berkali-kali tahajud ya. Kepengin roh piye carane ngerti nek Nabi Muhammad itu wong sing bener mandiri cara istiqlal. Kulo gak ada pikiran ngeten. Kowe anut yo kena ora neraka. Kulo niku dipikiran ngeten Gus Afif. Niki nyata. Kanjeng Nabi kan ate ngendikan as-shalat imaduddin. Salat iku cagak aku. Nabi ra ngendikan musolli lho napa? Salat. Salat itu masdar. Kalaupun ndak masdar paling alamiah lah. Oke lah. Bisa dikatakan salat wasfiyah sing masih wasfiyah atau sudah gulabat alaihil ismiyah sudah jadi alam. Pokoknya salat. Salat itu ndak musolli. Salat itu ndak musolli. Kata Nabi, sholat itu cagake agung. Sholat loh ya, tidak musolli, tidak orangnya. Kemudian aku mikir, saiki nak Nabi ku kepengin dadi Nabi ku ben dadi raja. Tentu beliau itu mensyariatkan sesuatu yang menguntungkan dirinya. Misalnya itu anak putune dadi wong top, dadi ahli waris. Nabi ndak juga malah ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nuros, matarokna apa? Sedekah. Kena maca aja la nuris resiko. Kau wong Syiah nak manani ngene, nahnu ma'asyiral anbiya la nurisu ma tarakna sedaqatan. Mulane jare Imam Fathul Bari, kena ngiwanto hadis sak harokate. Kula baleni malih. Kepen roh ora apa-apa. Keyakinane ahli sunnah nabi harta dan derajate iso diwaris dzurriyyah ndak kan. Kalau dzurriyyah mulya ya mulya dhewe mergo alim. Terus Muhammad wis mulya-mulya dhewe, Habib Zain jenenge alim wis wong mulya-mulya dhewe. Ketika Sayyidah Fatimah minta warisan sama Abu Bakar, apa yang ditinggalkan Rasulullah itu kan kata Abu Bakar tidak bisa
Ahlul Bait dicukupi, tapi tidak dari yang ditinggalkan Nabi. Mereka Nabi nanti ngendikan, nah, tapi dicukupi loh ya oleh negara zaman itu dia apa? Dicukupi. Nahnu ma'asyiral anbiya lanu rasul ora diwaris kita. Umpama terpaksa ngendikan lanu risu yo ora marisno kita ing dzurriyyah. Dadi maf'ul bae langsung ada dibuang. Terus ma iku mubtada cara ahli sunnah kabeh sepakat ma iku mubtada awas lho nek beda mana. Mau te apa wae tarokna kang ninggal ingsun iku sedekahun sedekah. Jadi apa yang saya tinggal itu sedekah mana dikelola negara jadi sesuatu sing yanfaul muslimin. Wes oke ya, sepakat nggih mamub tadak sedekahun khobar. Tapi nak ngisi amanah ini begini, dari Fathul Bari ini cerita-cerita antar ulama. Keyakinannya orang Syiah, Nabi itu wirasa harus diganti Sayyidah Fatimah. Karena Sayyidah Fatimah itu wafat juga pada Sitati Asyurin, diganti sinten? Sidina Ali. Nak maca ngene. Nahnu ma'asyiral anbiya, itu masih normal, masih sama kan. Lanu risu orang marisno kita, ma ing perkara. Tarokna kang ninggal ingsun ing ma, sedekah tan hale sedekah. Di barang sing wis tak sedekah ora iso di waris, tapi nak liyane iso wabar. Ya ya ora. Perkara tak wabar to. Mulane ada orang ngaji benar. Dadi nak anani wis ya. Kowe nek iso berarti sia. Apa? La nurisu ora marisno kita ma ing perkara utawa ing barang. Tarokna kang ninggal ingsun ing oleh tak tinggal sedekatan hale jadi sedekah. Ini nak tak tinggal sebagai sedekah ya wis terang nek diwaris kan wis selesai kan. Ya to Gus, misale aku di dhuwit tak kena Kiai Mansur. Terus aku mati kan yo Hasan wis ra iso maris. Nggih. Mesti kan. Tapi cara ahli sunnah lah nek ngono caci lewe roh kuwi apa. Sing wis dikano wong yo ora kena diwaris. Lah ngono ora usah Kanjeng Nabi. Caci lewe. Lah itu kan jelas ya, misalnya aku di HP tak kira Gus Afif, terus aku mati ya saya sakit nopo nyurai iso di lucu loh paham loh, aku seneng lah itu kan karuan loh lo balik ini balik tapi nak cara sunnah agak ngono, kita ini Nabi di antara ciri khas Nabi, semua tirkahnya itu sedekah li manafi'il apa? Muslimin. Sehingga tanah Fadak, Khaybar itu enggak dikembalikan ke Sayyidah Fatimah tapi dikelola li manafi'il muslimin. Kata Habib Salim As-Satiri itu yang ngarang kitab Al-Fawaid As-Satiriyah. Terkenal Habib Salim As-Satiri. Dan saya memang berjanji akan baca terus kitab per 100 tahun. Kan kalau ulama sekarang kan sing ma'ruf ya Sayyid Muhammad, Habib Salim, Habib Zain. Itu malah mengarang itu dengan bangganya. Itu bukti bahwa Nabi itu benar-benar Nabi. Kalau Nabi itu jadi Nabi demi dzurriyyahnya tentu inginnya hartanya bisa di tapi Nabi malah enggak. Itu satu. Nah, oke itu beliau punya istidlal sendiri dan kita percaya. Artinya justru itu kelebihan kalau nggak bisa diwaris justru kelebihan kalau Nabi itu jadi Nabi benar-benar lina manafi'il apa umat. Tentu kita tetap berkeharusan hormat ahli bait tentu. Tapi bukan karena hadis itu, karena hadis-hadis yang lain kita harus hormat apa? Ahlul Bait. Nah di antara tahajud saya kalau mengartikan as-sholat imaduddin itu begini. Coba yang kita waris dari Nabi itu kan sholat. Ya sholat itu sholat. Ya Allahu Akbar, bariku sujud rukuk. Coba ibadah seperti itu untungnya apa bagi Nabi Muhammad? Kan tidak ada untungnya. Nabi itu sangat berkeinginan kalau semua hamba Allah itu kembali ke Allah lewat sholat. Justru sholat itu tempat kita muji Allah, akrabnya kepada Pengiran. Itu khas nubuwah, kan nggak mungkin ada gerakan orang yang nggak ikhlas kemudian gerakan orang cinta Allah. Itu pasti Nabi gitu. Gerakan orang cinta Allah itu pasti. Justru sholat itu menjadi imaduddin. Orang kalau sholat itu ketara mukmin ya karena sholat itu. Makanya menurut saya as-sholat imaduddin. Jadi dengan sholat itu khas. Ini tinggalan nubuwah. Ya coba kalau nggak nubuwah kan bikin undang-undang, bikin konstitusi supaya monarki kayak Ali Saud misalnya ninggal, wong sing dadi raja kudu dzurriyahe Ali Saud terus dadi penguasa. Kan sing untung kan anak putune. Kalau Nabi ndak ninggala salat, sing untung. Sing salat engko nek sing salat tepak kan mlebu swarga. Jadi salat itu menurut saya imaduddin cagake agama justru dengan salat itu kelihatan kalau wirasahnya Nabi itu wirasah nubuwah. Kan nggak mungkin orang tidak Nabi punya orientasi ajaran
Salat. Ngoten maksud paham iki. Mulane kula suwun sampeyan nek salat ora usah koyo senam yoga sak ora roh gunane. Guling-gilingan nek iki cagake agama sembuh mbok peregangan otot ora wis mbok ora roh. Pokoke ngono maksud. Mergo iman niku syaratnya rapati roh. Iman kan tasdikon jaziman. Ya pokoke rapati roh, pokoke mantep ngono ae. Kok roh, lek roh malah kok mbok analisis. Sesuai bandingno peregangan kalau dengan ruko sama dengan yoga itu fungsinya gini. Sesuai ugel yoga kadang-kadang. Celaka ta ya. Lho tenan ta ora diwarai iman. Milih roh apa milih roh? Milih roh. Tapi aja darani ora ana gunane, ya neraka kowe. Terus misale takok iki, lah terus sujud ku gunane opo? Ya ora ono. Pokoke sujud lho, perintah Allah kok ora ono gunane. Mulane pokoke takoki. Kulo seneng takoki. Kan saya akeh to pelatihan salat, nek bener iso ngirangi darah tinggi macam-macam. Kulo iku nang kota ngono bayar bisa ning hotel. Kulo sering takoki mek kanca-kanca dosen teng kantor takoki. Menurut Pak Bak gimana? Waduh, itu ora rasane dadi wong alim aku. Dadi wong alim iku bingung. Bingungnya gimana kok? Lah ya aku nak muni ana gunane kok salat kok senam yoga. Nak muni ra ono gunane perintah Allah kok ora ono gunane. Lalu gimana Pak? Jelas iku mergawe wong bayar barang. Tapi suudon iku haram ayo muni ngono. Kusnudon bodho, nyatane bayar kok. Mbok kusnudoni. Paham? Kowe milih di kusnudon be suudon zaman akhir. Nah zaman dhisik kusnudon iku wajib, suudon haram. Zaman akhir wong karuan pro, ya kok kusnudon iku bodho ta pinter. Wis ngono sing beberapa. Mana bener kok sampean wis pinter to, wis beberapa wis. Mulai Imam Syafi'i nate ngendikan, kula apal dawuh. Al alim muta'amin mutaghafil. Syaratnya wong alim muta'amin micek, sing beberapa. Mbek donya ku beberapa. Mutaghafil bebo lali. Masyhur Imam Syafi'i alime ngono nak takoki fenomena ku muni ra roh. Wong kan iskal, wong alime ngono. Takoki hukum roh dupetel. Syaratnya salat misale makmum muafek, iku ora oleh disi imam aksara min salasi arkanin tawilah. Lanyah deh. Tapi kertakoki cara jenengan tiyang niku seputi. Muta'amin mutaghafil sebegora. Jadi Imam Syafi'i cara cek sing tak hukume dhuwit proposal bos piye? Mesti ra roh, tak jamin gak roh. Wes mesti ra roh. Mergo sing njupuk wis pinter. Oh timbang dienggo wong kafir mesti alasane ngono. Oh wis pinter-pinter wis. Tapi kan duit negara kok pajak macam-macam termasuk kok pajak barang-barang sing ora jelas. Tak jamin Imam Syafi'i ya sugeng lah ibu ora roh. Muta'amin. Ya pokoke muta'amin bebo micek, mutaghafil bebo. Lah. Lah kowe iris pinter cara kowe iris. Wis pinter tapi bebo ngaji. Terus kaya Imam sapa? Syafi'i. Wis dhuwur napa? Semakome wis jos no. Mane kula fasilitasi tiyang pinter, kula maca anggape fasilitasi tiyang napa? Pinter. Pun jelas dadi inna wa yaqumu napa? Mayur. Tentang kitab-kitab niku jelas. La muraatul aslah wa shalah. Ora kok dengan pertimbangan jaga maslahat utawa ora. Berkawan nak ngendikan niku ngeten nggih. Napa nggih? Pangeran jan ra kena ditebak. Niki ruwono tenan nggih. Pangeran ora kena mbok tebak nganggo akale sampean. Kadang kita keliru, cara pangeran bener. Kula gadah cerita tentang Ihya Masyhur, sampean kok delok dhewe. Kitab Ihya niku babe diakhiri mbek bab roja. Imam Ghazali alasannya arep-arep di sepura pangeran. Kitab Ihya mboten ditutup mbek donga, mboten ditutup mbek cerita. Ana wong loro ning neraka. Ini neraka tenan. Wis dibelenggu dikerangkeng, jek dikerangkeng jek dibelenggu. Pokoke ora iso ucul. Terus walhasil wis suwi neraka dipanggil pangeran. Panggil, ini tak warai trik masuk surga. Bareng dipanggil pangeran niku, kowe ros bae apa tak celuk mboten ngertos Gusti. Enak ning neraka. Mboten Gusti saru makan pangeran yo seneng gawe celok enak ning neraka. Mboten enak Gusti saru napa? Makan gon paling eleh nggih neraka. Bareng ngono. Bareng seperti takoki. Ya wis saiki balik ning neraka. Bareng balik ning neraka iku amen melengak ngerti pangeran. Melengakna. Dikon ning neraka amen melengak. Tapi waktu itu lucu Gusti. Kula niku mboten nate ngira sakwise jenengan manggil teng swarga balik malih teng neraka. Dadi kula nganggep aneh mawon jenengan kok sejahat itu gambar. Mestine
perasaan kula jenengan wis manggil iku ora bakal balekno teng neraka. Terus pangeran jawab, "Yo pinter kowe, Cung. Swarga." Ternyata bener. Padahal dia ora roh iku bener ta ora ya ora. Terus yang kedua, Cung, enak ning neraka mboten saru makan. Ya wes saiki balen neraka mlayu Gus. Semangat muron neraka. Ini yang bisa kita tiru semangat. Takoki pangeran, "Lho coba kono neraka kok semangat Gusti?" Kula kapok zaman ning donya nek jenengan ngutus kula mboten semangat. Kula mun kapok Gusti niki jenengan sing ngutus kula nggih semangat. Mlayu muron neraka iku semangat. Piye ku perintahe pangeran. Engko dene kapok Gusti kula zaman ning donya nek jenengan kengkan niku mboten semangat. Niki kula semangat. Lho pangeran, ya wis ke swarga. Mulane kena teng masar kon mlebu neraka harus semangat. Lho niki ijazah. Ya praktekno. Wong sekali kon neraka sing apa? Semangat. Oke Gusti. Boleh dibarno. Iku tepat-tepakan, tapi niku sorry sampean delok teng Ihya. Artinya apa? Betapa Allah itu Rahman Rahim. Logika yang kita agak tahu saja sering dibenarkan oleh Allah. Habib Zain bin Sumit itu khusuk-khusuke wong, mangkele pol nek ana murid ra tahajud karena beliau saking senenge sunah Rasul. Tapi beliau sebagai orang alim ya seneng ana murid ra tahajud ya seneng. Jadi beliau punya dua sisi. Kadang ya kepengin roh muridnya do tahajud, kadang sing ora ya ora. Dan beliau ditulis, ora sekedar ngendikan ditulis. Tenggene kitab-kitab beliau itu Al-Fawaid Al-Mukhtarah sing dikarang murid-muridin. Beliau menceritakan, dulu Abu Yazid Al-Bustami itu bencinya pol mek muridnya sing ra tahajud. Ya ayyuhalladzina amanu hileng wong sing iman la tukibu ngene. Aja ngalalo sira kabeh sa'ira wa ing pira-pira siar yang berupa. Ya bayar syair jam usaha jadi ma'ali mati wedi sikse simbol-simbol kadang-kadang selalu tahajud itu kan ya anggap pangeran kok polisi nara tahajud misalnya bisa iki nara istighfar apa misalnya jadi nganggap pangeran koyo tukang di misalnya gambar nyekso nak tahajud keseringan nah arang-arang kok kowe ora masalah ya termasuk nyuwek kiswah nah terus iku sing turu Yazid sing turu ganjarane padha mek sing aku seneng cek tas kan ana Gusti antara gambaran ini nganggep aku terus ditinggal turu wala syarul haram. Dadi li annahum aminu makri. Karena mereka yang ngrasa aman sangka aku. Mulane berhubung aku wis nenten wonten tiyang nggih tutup wae. Niku tiyang. Jadi kalau ilmu sama-sama mungkin. Secara ilmu lho, aja perilaku lho. Kan wis kelakuan. Lah ora ilmune ora turu kan berarti kan gak krono ilmu. Siswan wis kelakuan wis watak. Nah kula kok ilmu, Kang. Di kula ora anjuk amdan. Dikol amdan an ilmi. Khotir napa? Jadi kan ape turu yang ngono Gusti jenengan boten butuh tahajud kula selama ini nggih baik-baik niki cerita. Nabi kan ngelola film lho Gusti. Ya iku nak ngono tenan niku ganjarane padha kaya ngono. Tapi kowe ora ngono terus garong kok aset-asete turu. Tok ya eling-eling ya malane syaitu kan la ilaha illallah. Ternyata wong iku setengah salat. Wa ulul ilmi qaim. Ya Allah tapi niate apik. Mergo ya mulai dhisik agama iku padha yakin ada wong kafir iku nyolong kaya Kanjeng Nabi ya halal. Masalah wong kafir. Lah sing sahabat ya ana ghanimah ya macam-macam. Rokok mlayu tapi aja tiru. Iki pangeran. Hasil iku bareng wis digoni nyamar. Wong ternyata mayorit niku seneng ora wajib muraatun bareng musim haji kewan-kewan colongane dikeki kolak dikeki tanda nek wajib la ilahi qad asal Ka'bah wong sing darani Allah wajib sahabat sing eling nek iku berarti colongan adab berarti kan gawe peraturan ning pangeran mbok bikinkan satu konstitusi satu aturan hubunge ngene Gusti jenengan kudu ngene pangeran di stop kok kudu ngene ora melok pangeran kok melok harusnya saya sering duka harusnya rezeki sahabat ya harus sambah ngene jenengan nonton bari ayo lagi terserah ning kene nak ayat iki kitope wong mukmin memang masalah yang wong mukmin makanya kata Imam Nawawi yang larang pola itu toh kowe ora iso analisis pangeran mergo sing ngirim niku kiai dadi soleh mulai cilik barang 7 tahun mulai rodok beli ulama kadang suul khotimah. Mulane ya kafir mulai cilik
kurang sedina maca Tapi syahadat. aja terus simpulno. Husnul Nak khotimah. kewan Sampai kan juga hadiahnya Kagak pangeran mau Ternyata apa dilarang kamu. Apa ini poinnya lebih banyak harusnya. Husnul mulane rasa dadi wong alim malah punya poin harusnya. Nak ngono rasa, nyatane apa dialog yo ben ya falun. Biasa. Cangkemmu rasa tok kowe. Lah kok kadang ibadah tak karepku ya jarang. Piye to? Ben ketok ana apa ya falu. Gak Mungkin milih ibadah tenanan kok pangeran kudu ngompo salat tem. Gak milih. Sesuai rukun dan syarat. Mau Pangeran amin mau. Semoga amin. Wong awam. Wong rukuk mek sujud dadi angel tenan. Kula terakhir kok Gusti nak salat kula kanjeng Nabi yo aturan fikih madlam karena itu hasil wingesan salat kula. Normale kon balik. Tapi bener mencukup. Iki sate dikirim nang Ka'bah. Wong kudu manjang oleh diarane kena nuruti syarat rukun kok iki kira usah dimaftincang di Ka'bah menerima hasil masyhur seneng ampoke mafhum wong kowe ora mustahil kecangkeman rahmatuka ahlun antabana cara Zakaria langsung ngajari pokoke nate kabeh dene kira apa salah pokoke tahu kejadian tapi kabeh tapi rasa komen jika saya mendapatkan rahmat itu pokoke tahu maka rahmat engkau yang layak mendapatkan tahu ora usah mana nak jatah ngamal ya rasa dikomentari rasa dengan rahmati mendapatkan satu kejadian ya sudah itu kejadian rahmati Allah itu cukup kejadian rahmati wong kafir mulai cilik nganti tua itu panduan apa cukup mau maca syahadat ya sudah seperti itu nah karena soalnya ono aliran sing aneh-aneh maca syahadat ya kafir rasane gebloke wae lah tuh pilih wong kafir 80 tahun maca syahadat dadi Islam kene sing Islam mulai cilik maca syahadat dadi kafir gara-gara salah maca ning kuburan kok aneh wong sing kafir dengan kalimat thayyibah dadi mukmin iki sing mukmin dadi kafir mergo kalimat wong syarat aja dari sekian kitab itu syaratnya sama cara aku ora mau pendapat salah wis parah iki sing diceritani Imam Syafi'i cara akal wasababu dzalika ana rajulan min Rabi'ah Qur'an salah ben surat salah panggonan ata al-Madinah wa taraka gara-gara macane wajah Rasulullah binafsi itu kurang ajar malah dadekno malaikat semua. Itu data Nabi itu bawa pasukannya dia ke Madinah itu bawa pasukan tapi ditakur perbatasan. Mulai dhisik wong ngakali iku sakeh kabeh bubune Allah. Bawa pasukan lengkap didakak perbatasan. Pasukan Nabi dekne dhewean wajah Rasulullah binafsi salah tempat. Dene pasukan Nabi dhewean dadi gayane kaya wong tulus sampai Islam dhewean. Aja ngafir ro. Wakat kan orang dagang sekali-kali rungokno kok lagi ngomong. Tapi nak tengene itu bari daging iku sekali-kali ngrungokno wong. Raine rai kafir kok lagi jidoke kan melihat dari jauh bawa bis bawa wong ning jidok. Saya Nabi nak ngerti kan. Oh, jidok elek. Tapi raine rai kafir, jidok kafir. Godir tukang nopo? Kula mendhejo bolak-balik ge kathah sing akhire zaman kan tukang bingung enteng. Bingung bodoh niku dhuwur. Wong aku bingung dibanding mangan dhuwur. Perkarane murid sing ndongano guru kadang bingung sowan kiai. Modele kiai go sowan-sowanan redaksi. Bingung. Wa in kana si an fatajawas wong gurune wis di ngeperno. Di pangeran kok ngono ya ora. Gusti nak guru kula tiyang sae. Falam mawasola Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika panjenengan sepuro. Dadi ora pati mantep. Sallallahu ya Muhammad mata muruna. Lha wong dongane ngono kok diarani njaluk iku piye? Ya tak kon gurune wae. Diperno. Maksudnya hormati saja bari kaum salat wa itu. Zakat. Kula lho sampean yo tak salat zakat ngene jeng. Artinya enggak mungkin kan orang dengan posisi seperti itu kemudian njaluk illa anali umara la atau amron wong dongane wae kepengin nyafaati. Kita ini tersistem, negara kita ini tersistem. Umara itu beberapa amir, negara kita ini punya beberapa mereka nuduh jare wong atau amron itu akan putuskan sesuatu tanpa pertimbangan guru kula tiyang saya tambahi saene. Nak elek jenengan. Pokoke walhasil ono nak elek barang. Niku tak kula boten ati itu ngono. Akhire walhasil barang mulai istaqo jumlatan bi nabi ahli Madinah wa ini malas ke saya. Barang mulai ternyata pasukannya itu juga garong tak muni nak elek iku kadok. Wedhus aku jebuk malah malah nabi ambil mobil jaa wa ma'ruf til kalibe wa orang atau yakin bahwa ma'abani kecuali salat jenazah pas salat jenazah kan karena itu teksnya seperti itu. Benar niku bulan terlalu ya. Ternyata setelah dibawa pulang sedonga sing netral musim depan digo kaji apa diadiano Ka'bah lah sahabat Nabi sing eling wedhus colongane. Ono napa tunggu. Ape dia? Tapi nak sing kuburan. Ternyata sampai pangeran ra oleh niku piye jejak. Waduh aja jannah tamas waru. Kowe ora usah ge mabuk. Berarti wedhus colongan niku kena digo. Kita iku ngerti ya. Oh kecangkeman. Ora mustahil ora usah protes. Pokoke tau ono cerita ngono ae Pak. Pokoke ono wong kafir pitu. Itu kali ngene lho Gus Safi. Moco lelo pisan senengane nyolong dadi kancane. Tapi sing dadi kiai. Wis kok ono cerita ora syarat iki langsung bubar langsung.
sekali dia berhenti kekafiran. Ya kira-kira ngono cara ning Jawa iku. Salah dosa Wis sing ngono wae atok ini. Terus kowe terus enak aku kafir bebas kok ape mati. Ya pokoke ono sing Maca napa? Ya jajal aku kok. coba mabuk. Cara kafir keterusan. Wah, utan ngomong. Jadi anak bodoh napa agama napa? Jogeman ya mabuk. Minat tahlili saking halal wa ghairi lam ya. Ora kira ora ono sing iso nentang.